Hai pemirsa, pemirsa iki lho cik macak macak iki lho macak ya toh ngelus-ngelus pipi disikin karo ya toh ben mulus glowing. Ben mulus glowing. Hmm. Oh, ngelek ora iki dilus-lus dempulan itu mahal. Ora mek dikentaken tuh bolo, ora mek dikentaken tuh ya. Uang iki ya macak, ya to ya manak, ya kentu, ya sembarang kalir. Ora mek di ngina-ngini ya. Ora mek ngono tok wong hubungan ki. Iya, wis bolo-bolo iki ya wong wedok tips sing paling jitu ya to. Sing paling jitu ki apa? Ngresiki selangkangan. Iku penting ngresiki selangkangan bolo. Dadine lek selangkanganmu dikelamuti iku baik cewek maupun cowok ya to. Rai kudu dirawat. Iki lho cepitan ganggangan lakangmu itu kudu dirawat. Raimu glowing, raimu resik lakangmu iteng. Leleke velimu karo bawukmu sing iteng niku gak popo bolo, gak popo. Gak popo sing iteng mungkin sing sang pencipta itu menciptakan material yang beda untuk yang di tengah-tengah daging tengah itu ya. Daging tengah itu kenapa kok masih hitam padahal dibuntel nggak kepanasan cenderung hitam ya. Ya memang dibikin rangsangan tersendiri. Dibeda nih iki lo jenenge alate tempure wong menungso. Iki lo alate tempur tapi lek kewan ngono kae kan juga iteng-iteng ya nek sing iteng nek sing ora bahkan guguku iki klatake iteng yo mo yo iki mo yang klatake iteng tapi yo lucu aja gitu loh kenapa kok di alat sing celempet alat tempur kita ya jenenge veli karo bau kita itu kenapa kok masih hitam gitu loh mungkin diciptakan dengan material kok apa ya jenenge kok beda kok yang mesti hitam ngono ya. Iku memang ben iso adewe iki ndelok iki ben iso merangsang ya to, ben iso merangsang. Jadine rupane iki khas tersendiri no. Jadi rupane iki ben koyo lek ndelok iki terkesan ngono. Lek koyo wajahmu glowing kan ndak terkesan ya. Engko lek sing alat kelamin sing terkesan jembel lah, ireng lah, enek sing belang lah, enek sing coklat lah, enek sing rupane apa putih lah, apa enek ya, peli putih. Mas aku nek bule-bule ngono kae kan ya mek abang apa coklat ya. Apa enek peli putih ya, peli putih kaya peli dilabur. Rumah saku kaya enggak ada ya peli putih ngono. Jadi nek apa ya kaya no resik ya. Lek memang kelamin ireng nggak apa-apa sih. Memang nggak bisa dibersihkan. Memang dari material ini terbuat dari apa ya sing ireng-ireng mosok tinta cumi. Terus intinya lakange adewe iki ojo iteng-iteng nemen. Yo semu-semu coklat brown piye ngono ki wajar ya karena apa tempatnya nyepit terus digesek ngono ya lakangi tapi lek uiteng brungut terus plus kaya gudal kaya silit ngapal kaya silit kethek yang gila nih sing arep nglamut kelatakmu iku lho ya gila terutama cah lanang iki lek cah wedok nu gak nemen-nemen cah lanang lho sing koproh kadang iki koproh terus apa neh lek utamakan iku bareng nguyuh ki cewek ya cewek terus lek paling endak pakai tisu basah ndeng ya cuk zaman now iku cuk ya zaman saiki ki tisu basah iku penting cewek maupun cowok ya to lek kowe nguyuh maksimal nang sor gedang tapi lek cowok iki males lah nggawa tisu basah ngono kuwi males lek cowok cowok cenderung bareng yo obat abet nih sorwet gedang disampluk nih tiang listrik ngono kuwi tok lek ora ngono disuntik tik ngono ki ben ketes pucuke tok iku menimbulkan bakteri ya ndeng ya
Terus engko mari ngono mau nggih alat tempur karo cah wedok rentane kena bakteri, jaga kesehatan, jaga mosok lek kelaminmu ki engko lek dipangan gatal-gatal ngono mosok ora wedi to cah. Lek cah wedok iku jek gelem ya nggawa tisu basah, nggawa apa make up, nggawa apapun kayak gitu. Lek cowok iku cenderung itu agak males. Tapi yo kelamine dijogo rek nggih alat tempur nggih ngenakne apa ya ngenakne urip iki hiburan paling enak iki iclik hiburan paling enak ki ngiclik bolo jadi alate ngiclik yo mek kuwi alate dhewe ya wis ngiclik kae lakang mojo sampai ireng intine.